Selamat sore saudara pendengar, jumpa lagi di acara Hiburan Segar persembahan dari 91.3 FM Radio Susana Surabaya. Ya, drama komedi Rio Borolo edisi hari Senin, kalender ke-6 Mei 2019. Oke, mudah-mudahan semuanya udah siap untuk simak cerita Trio Borolo di kesempatan sore hari ini. Langsung kita menuju ke Studio 62, Jalan Wali Kota Mustajab, Surabaya. Inilah siaran langsung Trio Borolo. Selamat sore, salam sejahtera dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok nono lek ping swidak jaran. Poso kok takok magrib iku yo oprek. Poso iku sing dinteni yo magrib, Mak. Iya, tapi iki sik jam piro, Cil? Iki ngono sik jam 3. Kek suweni sih, Mama. Aja mbok hitungi ta. Lek diitung iku tambah suwi. Diitung suwi tapi dirasakno. Perutku lapar lho, Mak. Ya umbaren ngono wong niat poso kok. Iya, tapi kerucuk-kerucuk, Mak. Kerucuk-kerucuk. Krungu ta suarane? Krungu, Mak. Aku kok gak krungu blas. Ya Mak, gak krungu, gak milu ngrasakno di perutku. Sekarang pakai tidur. Tidur, Mak? Kau nonton TV. Kau nonton TV tadi sudah, Mak. Tambah kelihatan, Pak. Ini sing filmnya tuh. Ini sponsori malah minum-minuman. Metun. Boleh nambah Netli, kono. Duh. Ini kono. Ono. Ono omong-omongan. Biasa ikon iku. Leono koncoy ngecace. Ngeciwi saya. Gak apa-apa dah, katanya puasa suruh di rumah aja, gak boleh main. Ya main, ya gak apa-apa, normal seperti biasa. Yang larang main siapa? Duh, Mak, kok aja keluyuran naik. Kok nek keluyuran terus mari ngono luwe. Anu, haus. Keluyuran iku main apa? Apa? Ya main ke tempatnya teman-teman. Main iku ya kaya ya biasa ngono lho, Cil. Kok lapo kok keluyuran bareng? Ya iya, mainnya sama teman ke sana ke sono kan keluyuran, Mak. Sekarepmu, Cil, bakon keluyuran, bakon ngelepek, bakon apa? Dituruti kok dadakno. Ya terus apa lho, Mak, aku, Mak? Nonton TV wis. Wis. Ngrungokno radio. Ayo berulu. Ya ceritanya mangan-mangan. Ceritanya mangan-mangan. Ayo kepingin aku, Mak. Ya kepingin, gak usah ngelek itu. Terus mbatin. Mbatin tok ae. Padha ae, Mak. Aku
tak buka mak yo. Eh? Dino iki terlalu mak. Wong hari pertama buka. Jam piro iki? Engko aku menecak. Nek niat, nek niat mau, yo awan mau, jam 12 apa jam 1 poso beduk. Lah lek ya ini eman. Dilungkas jam 4, mer jam 4 jam 5. Oh, wis kari titik. Wis tak deloke ku jadwal buka puasa jam piro kok. Wis kelewat, Mak. Iya eman. Kari titik kok dadakno kurang pirang jam sih? Maghrib iku, Mak. Jam piro? Jam 17.23. Lah, 17.23. Kurang pirang menit, kurang 23 menit. Duh. Punjul. Rong jam. Dulu mah suwe, suwe jam berarti rong jam tu mah. Aku tak adus mak yo. Aku tak pernah berendam. Enggak, aku kan ngombe banyu. Alasan adus kungkum. Terus apa mak? Ya sudah ditunggu dengan sabar. Oh. Ya, ngono ae kok. Iya. Mak poso ta, Mak? Gak usah tanya. Loh. Loh, kok gak tanya? Mak berhalangan. Loh. Mare. Siapa yang menghalang-halangi Mak boleh poso? Sesuatu. Nanti muncul yang menghadapi Mak. Mak akan muncul akan membela Mak. Itu adalah kodrat Ruta. Wis. Aku ketawa aku sekarang. Pak kodrat itu memang gak perasaan sama mak. Masa mak mau puasa digoda, dihalang-halangi. Nah itu. Pak kodrat tuman. Nanti aku bukannya apa sih, Mak? Bukannya puasa sudah nahan lapar banget. Baik mangane biasa. Oh, nanti istimewa. Nanti buka puasanya. Iya. Ada ayam geprek. Tuh. Ayam geprek paling mak yo. Iya, tak keperuki ta. Ayam geprek. Iya. Terus ada telur geprek. Loh. Tahu geprek. Tempe geprek. Waduh. Semua tak geprek. Mak kok si geprek iki apa sih, Mak? Loh, sekarang kan musim gitu itu. Oh, iya. Terus minumnya. Minumnya apa, Mak? Ini. Minumnya mesok digeprek pisan yo gak lah. Minumnya itu es. Oh, es. Asik. Es sirup. Es sirup diapakno, Mak? Kasih itu loh, apa? Degan yang kemelamut itu loh. Aduh, seger. Terus dikasih jeruk nipis sedikit. Aduh, seger enak ire. Iya. Aduh. Lapo adik ngono. Bayangno, Mak. Lah boleh. Didengarkan saja. Oh, didengarno to? Iya, terus ada itu senengamu. Apa, Mak? Senengamu kurma. Oh ya. Iya. Sik. Iya, Mak. Ya. Nanti kalau nanti aku siap no makan sing kuake, Mak ya. Alah. Minum dulu nanti itu lo kamu waktunya makan nanti lah kenyang. Oh. Enggak ya makan makku pokok ayam geprek aku jaluk papat. Muncil tok kabeh. Sing liyane gak uman. Terus nasinya juga 4. Terus air minumnya juga 4. Wong siji kok njaluk papat-papat iku karepe apa? Duh. Ya kurang manis itu manis loro kurang mak ketok yen ngene iki puperi wedengku mak mangane mesti akeh mak. Ya wis sak karepmu pokoke disediakno ambek mak. Iya. Sekarang? Iya, Mak. Diam dulu. Tadi aku dijanjeni Om Uco diajak golek takjil bareng. Gak usah. Loh. Gak usah. Iya. Gak usah cari-cari. Wong Mak ya sudah nyediakan takjil kok. Kolek pisang. Ambek iku, Mak. Ambek walu kuning. Ambek sithik, Mak. Apa? Kolang kaling, Mak. Kolang kaling lah. Iya. Itu dia. Iya. Sudah sip.
aja, Mak. Enggak usah cari-cari takjil. Kalau gitu nanti Om Adik Yanto, Obang Ucok, Ida itu tak suruh buka di sini semuanya. Iya, enggak apa-apa, enggak apa-apa, Cak. Tak undang kabar ini nek ngono. Iya, enggak apa-apa, enggak apa-apa. Kasih. Iya, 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 Mak. Iya, Mak. Aku muncul sekarang tak tidur, Mak, ya. Tidur. Iya. Kemulan, ya. Kemulan. Ditutupi sak sirah-sirai. Terus sampe tangisi. Ada apa, Mak? Wis anggo berangkat. Ya sudah, Mak. Tidur sana sambil ya menghibur diri lah. Oh, nyanyi-nyanyi ya. Gak apa-apa. Iya. Puasa. Ngomong poso. Shhh, meneng ae. Apa aja digusak iki? Krungu mak engko diseneni. Sampeyan mau ngomongin poso. Tutup lawange, tutup lawange. Jane mak sampeyan. Aduh. Dik, sampeyan iku lak bojoku. Iya, aku ngerti. Yang jelas istri adalah pakaian dari suami. Ya kudu nutupi, kudu nglindungi bojo. Ya ndelok-ndelok rek lek bojone salah yo gak ditutupi dikandani. Salahku apa, Dik? Lah sampe wae poso gak poso iki. Nek yo lho, lek poso iku tapi kan aku tak pangan gak nak tak dudu-dudune wong nang jero kamar. Iya, tapi tetep ae sampean gak poso, sampean ku wis gedhe gak poso, gak isi mbek tangga sebelah. Lho, wong anake tangga sebelahku sik SD yo wis poso. Tapi kan gak rung kok mari ngono aku mari mangan metu tak tutupi aku pura-pura lemes lambe garing aku kok poso sih. Iya, tapi aku sih ngomong-ngomong sampe sih gak poso. Mangkel. Sampeyan niku yo dok ngono. Sampeyan adalah istri. Istri adalah pakaian suami. Ngomong maning. Ayo ngomong maning. Iya ngerti tapi maksud ojo ojo apa ya buka aibnya suami. Iya, tapi poso ya juga digawe bucu-bucuan ngono. Mosok nang arepe wong poso tipe asline gak poso. Lho, ya sawangane ada apa sih? Adaptasi, Dik. Masa mbien tepat jabane sik kenalan sampean poso? Poso. Iki mbok iki maksud kok gak enak awak. Lah alasane cak akeni. Wong mau yo gak popo. Lho, kok gak apa-apa ya iku mang mbah ya apa ya kaya kudu kaya darah rendah ngono. Alah darah rendah wis aku nduwe penyakit darah tinggi wis darah rendah. Lho la ya pertamae tinggi susuwe terus wani mlorote kebanter. Oh ya beda. Gawe poso langsung kerendahan ngono lho. Sampe gak alasan dhewe. Ngene iki apa lek ketemu mak aku lak yo isin. Lho ya mosok bojoku gak poso. Ngene gak
pokoke sampean gak ngomong ya gak ero. Nggih, Mas yo gak ngomong lek jenenge gak poso ya tetep ae gak poso. Oh, yo kalah utawa sampean tenang ae tenang. Ya. Oh, ya. Mas Boy tiwas aku le masak sahur tak enak-enak no. Supaya sampean niku semangat posone tak sediakno buah-buahan. Aku kan me- ya mak tak kaino susu. Aku kan suami sing setia. Tak kaino sinom lah kok sembarang-barengin. Mendampingi. Menang gak masak sahur tak masak-masak. Tak masak dhewe tak pangan mbek emak. Meneh aku poso, meneh poso. Meneh tak pangan mbek emak. Meneh aku poso. Meneh lewahi sampe sahur pangane tak singitno. Kau tantene disen mbek. Dino iki mang tok iki mau sik kaget hari pertama. Oh, jeneng wong niat iku badino pertama, hari... badino terakhir lho tetep poso. Yo kaget sik pertama, meneh wis gak kaget aku. Alasan tok ae sampe wisi-wisini ae. Ngene iki aku lek takoni wong tuaku yo apa mosok bojoku sampe. Mak. Bye. Sik, ono mak tak pura-pura turu sik. Ya, boleh bareng mak. Boleh kan? Cacane disingitno. Mak nek rene kok paran yo. Hak, gak paran dhewe. Aku gak paran dhewe. Anu arek poso iki kanggo. Gak paran dhewe. Mak aku tak turu. Nang ndi arek iki? Mak. Nang ndi bojomu? Niku macak tilem. Masak turu ya apa sih? Ya turu ngono ta. Mboten. Sampe ta ngene. Ya jarno wong arek poso jarno turu. Monggo mak ten ngajeng kali kula mak. Nyapu-nyapu teras bareng. Ambek kula critani. Oh, penting ta. Oh nggih, ini mak nek masalah blonjoan mak. Oh. Aduh, sik ta. Lah kok ono panganan koyo. Nah, niku mak. Niku monggo ten ngajeng kali kula. Malah mboten enten acara to nggih. Acara kan mau enjing kula sampun keteraken nggih. Ono. Nggih, pun betah berkas-berkas. Tamel ngurus ta apa mak lalu mak. Eh, tak guyoni mau. Ha, mau ngene. Lho, ada ngurus ta apa Bu? Tolong dak kula mau datang dulu iki. Akte lak sing nomor pindho. Wis ayo jare nang. Oh, nggih, mangga. Ada apa sih? Sama ngene sing penting. Ya napa nggih kula sanjange kok mboten nek. Oh, lha ya apa lu awakmu? Kula sakjane nggih sungkan ngomong kali jenengan cuman oh, butuh dhuwit. Mboten, mboten kula lek ya terus ngoten kata mang riyo ya sik suwe, sik kaet poso. Masuk kate bronjo saiki awakmu. Mboten. Kula lek ya terus ngoten alhamdulillah mak kekataan malah. Oh, alah. Ya wis sampe jamuren. Nggih. Nggih mboten sampe jamuren maksudnya nggih katen tetabungan. Cuman ngeten lho mak maksud kula. Ya napa nggih? Ya napa meneh ya mbok mak iki gak ero. Anu jenengan ora ningali nggih bungkuse mak aman ten kamar kula nggih. Oh iya. Kata nggih. Lah ya akeh. Paling njak sahur ya. Kurang mbok ngisi. Mak jajane mau tasik renyah kok masuk niki sahur. Jajane tasik renyah mak niki wae mak. Gak poso awakmu. Boten. Wis gak apa-apa. Ono apa? Biasane soalnya ngene lho, nek wong wedok iku kan sejam mek wong lanang. Wong wedok ngono ya wis gak popo. Memang kodrate ngono ya gak popo masih gak poso. Mboten, Mas. Mboten masalah niku kula poso, Mas. Lha opo anu, ngeten. Mas Boy niku ket alit poso nggih, Mak nggih. Oh, gak tahu telat arek iku. Poso. Nggih. Omong wayahe buka lho gak gelem buka. Lho, Mas. Nipun ngoten. Arek iku ya opo. Nggih. Saking rajine. Pas gedhe nggih poso nggih mak nggih pas nyambut damel. Ya tetep lah. Wong didikane mak iku wis makane kon kudu bersyukur oleh bojo ngono. Saleh arek iku. Saleh napa bojo sih mak? Saleh saleh pun enggak ada pasangan mak. Saleh lah kon salekah. Iya. Nggih anu mak ngeten lho mak. Ya apa? Nggih ngapunten nggih mak kula sak derenge. Nyuwun tolong Mas Boy niku sampean kandhani to Pak Mak. Dikandani apa awakmu iki kok aneh-aneh. Saiki iku kan wis dadi bojomu. Ya nek ana kurangi, ana eleke iku ya awakmu wajib ngelingno ngkon bojone. Ngene lho, ana paribasan ya. Wong lanang iku klambine wong wedok. Wong wedok klambine wong lanang. Sami mak Mas bawa nggih ta sanjang kono. Iya yen didikane emak. Dadi ya wis gak oleh umpama nek salahe bojomu ya kon ojo nyeritakno nang emak apa nek sapa kudu mbok tutupi kon kudu iso nutupi. Tapi lek masalah niki mak lek kula tutupi malah mboten enten solusine kula dhewe sing pusing mak. Duh ya ojo sampe
ngono lah yo diselesaikno berdua. Mboten saged mak. Mak iki biyen ambek bapakmu yo ngono nek ana masalah yo diselesaikno berdua. Ngono dadi gak metu teko omah. Oh, mboten nate mlampa-mlampa berarti. Maksude iku masalahe iku gak sampe krungu ngono lho. Mboten ngoten mak, maksud kula Mas Boy niku dinten iki ngapunten mak nggih. Iya. Mboten poso. Kau ni ku aja ngecak guyon mak ngaget-ngaget tu kau ni. Masa masalahnya itu aku yang ngecak guyon lawong arek iku lho. Kau lah istakan dani. Eh, saiki yo. Napa mak? Bukti ni yo arek yo turu. Kau kok ngomong gak poso iku. Kau lah wis. Eh, tidur itu di saat puasa itu adalah ibadah. Nggih mak semarang. Nih jarno. Wis kau nik. Niku mak, Mas Boy niku macak tilem supaya mboten ditangreti sampean soalnya matun mak. Masuk sih. Saestu mak wau terus. Lah pokok apa sih? Iya aku kaget dik soalnya poso pertama ngoten terus. Lho alah yo gak lah. Lho alah mak wong kula sing ngisekaken makem. Makem yo. Sik temen ta. Nggih. Sik cepet. Kula niku pengandani ya mboten sirekan. Nggih, kula celuk nggih. Sampeyan omeli nggih. Sampeyan wani to nyeneni bojoku. Iya, bojomu iku nek tak tuturi tak seneni iku mesti dimenggo-menggono, Mak. Sampe kadang dikandani napa mboten mirengaken. Ada mboten dikandani gak ngandani asline. Kula mawon pamu nggih, kon aja dadi boloe kon yo. Lho bojoku lho arek, nggih kula melani. Apa? Iku ana, celuk-celuk nggih Mak nggih. Yo. Mas Boy. Mas Boy. Heh, coba cak turu. Eh, dikelok mak ditakoni pingin buka apa jane. Berarti mak percaya nek aku poso. Iya, percaya. Heh? Iya. Aduh, selamat. Carine pingin buka apa rek anakku rek sing ganteng dhewe foto pertama. Ngomong ngono mak. Atawari es campur apa es teler apa salad buah. Tapi mangane mele sego padang rawon apa soto ayam. Sip. Oke, kok ndang nang mak ngerti berat anu ya. Ngerti nek aku poso. Tak cele barang iki ditakokno pingin buah-buahan napa. Oh, sampean yo ngerti dhewe lho. Mak perhatian mbek aku. Heeh. Oh, sampean yo kudu niru mak perhatian mbek aku. Mak perhatian sampean sing julit. Wis kan. Nang nang mak dijeni mak iku nang ruang tamu. Mak ngomong ngono aku dikongrono. Dikongkon milih buka mbek tak jile apa tak jil ngono ya berarti karo aku mang nek nang kene mari mangan yo nang kamar karo oh ya berarti action ku apik iki yo acting apik meneh dadi pemain film ae wis mari dek ya wis yo dadi pemain film mana oh ya wis oh ya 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 aku tak pura-pura lemes dik yo ya ya sak arep sampean lah pura-pura opo. Boy, waduh, lemes re, anak re, poso pertama. Si mak aku tak mulai disik madu mak. Aduh, aduh. Coba terbanter kau cuklek. Ya mak, aduh, saya kirim masak ikan mak. Aduh, enak emak. Lemes ya awak iyo. Iya mak, lemes. Poso mak pertama. Poso iyo. Awak kaget mak. Aduh, aku tak balik tu rumahnya mak. Rene sik, Rene sik. Mak kok dikandoli, Mak? Aduh. Rene sik. Aku ngantuk ngomong isi anu sampean pokok sampean. Wis ta lah, gak usah nek anu. Sampean ngene lho, mangko buka sampean tukok nopo ae aku sembarang gelem. Ya apa lek gate ngenteni buka tak tukokno saiki? Lho. Yo ojo, Mak. Yo engko ae nek ditukokno saiki gak enak ge buka, Mak. Kesuwen. Tak balik turu maneh, Mak. Apa sih, Mak? Kok klambiku ditarik? Rene. Eh, rungokno. Nek, Mak. Saiki Mak wis gak atik tedeng ngaling-aling. Apa, Mak? Poso tak awakmu. Aduh, sampean kan jelok. Aduh, apa pura. Wis gak atik pura-pura, gak atik nglemes-nglemes. Ayo, poso tak gak? Aku lho lambeku garing ngene. Garing apane wong mari duwe sapi. Sapa sing mari mangan iku mau nok meja iku pati klombrok kaya ngene iku. Iku sahur, Mak. Sahur apane? Eh, rungokno. Mari sahur iku wis diresiki kabeh mbek emak. Dikok rai kabeh wis gak ono barang kemleler. Iku nang kono seje, Mak. Gak, ya wis kono iku mau diresiki, Mak. Iku mang nang kamar, nang kamarku, Mak. Sahur. Wis kon saiki ngaku poso apa enggak aja atik bujuki lho ya.
Mak iku ono. Kon wis gedhe dudare cilik meneh kon. Dirungokno wong. Wong sing cilik ae sregep poso. Saiki wis gedhe tuwa kok katene dulinan iku poso kok. Aduh, Rek. Ya. Ayo. Poso tagak kon. Heh. Poso, Mak. Poso tagak. Poso. Enggak tak poso. Gak iya. Ayo. Procer, Rek. Gak. Kok niku boyo? Iya, wong lanang kok niku, eh? Kok niku dadi imame bojomu? Aduh. Eh, meneh-meneh kok duwe anak bakale. Iya, nek seneng nduk. Kok niku kok gak iso dadi imam sing genah, gak kenek dadi panutan. Mak iki mang tok sedine ketok kabeh. Wis gak, mak tambah mangkel ngene iki. Wis seru pembukaan kok tambah gak poso iku lho. Heh? Ah, kilap, kilap, kilap. Kilap, gak ono kilap. Wong poso kok ketara nek gak niat iku. Yo niat sih mak tapi didi percuma kau ni tu. Sama abengnya ay sahur kau ngono nyamene wes mangan meneh. Samin kok ro aku nek gak poso. Yo ro wangi ku nak mejo kau ngono kemelele bungkus ya apa? Kak, yo kak jaminan paling samin dikandani bojoku. Ya masih dikandani ono apa kok? Oh temen, yo tak tak parani bojoku. Yo kau nak kata mbok seneni. Lho sing salah kok. Lho. Ya, wong salah kok tambah nyeneni ku lho. Aku mang wis ngomong bojoku, aja ngomong emak. Berarti kon niku ndedet bojomu elek, bojomu mbok kok kon bohong nang mak. Bojoku, bojoku ayu mak. Iya tapi didikanmu iku gak apik, ngerti ya? Lho, kon aja memutar-mutarno mak tambah ngelung kok. Iki paso-paso ya. Wis nyenteng-nyenteng ngene. Lah apa kok dik mutar-mutarno mak, sampean bingung ngeluh wong sampean dhewe ya wis ngeluh ngono tak puter-puter wis ngeluh wis bingung kon niku aja kaya arek cilik iku lho poso kon napa kok iso mokal aduh iki mang wis nek gak gelem diseneni iku ya sing bener sing genah kilap kaya arek cilik ae kilap cilik tuwa kok kilap iya barang gak dipikir wong atase karek ngenteni pirang jam sih iya tetap meneng ae mak samari kita tak terusne poso maneh sampe mati ya iya iso wong wis warek wetenge kon iku mak gak enak mak gak enak apa nih krungu wong-wong iku jarno kon cek niki sinan baba wis gedhe tuwa gak poso gak isin kon iku heh eh, ila sing ru sampean sing liyane kan gak ru. Ya bapak cek ru ngene mak bengok-bengok babano. Oh, sik banter. Karno. Wis engkono mak, ngono mak, ngono. Lah apa mak mbok usir iku? Ya sampean rono masak-masak kono lho. Sampean aku tak balik turu meneh. Wis gak masak aku, percuma masak. Kon gak poso kok lapo. Wis babah gak masak. Jelek bojoku lak poso, Mak. Ya jarno urusanmu bojomu. Engkon ya apa lho? Konong lanang kok. Iya. Mosok kabeh-kabeh mak sembarang mak percuma. Lah gunane anakno ambek emak dimasak-masakno. Sahur wis sahur. Dadakno gak poso. Ngono iku ta? Iku jenenge wong ngingkar. Hah. Mare tambah dibanter-banterno wis. Aku paham, aku wis ngerti. Wis paham. Makane nek atene anu dipikir dhisik. Dipikir. Kok nek aku mokel ngene makku ngamuk iki pastine. Kan ngono kudune. Eh, Mak, tak kandhani. Wong poso gale ngamuk-ngamuk. Nek ngamuk-ngamuk iku padha karo mokel, padha karo batal. Lah kok ngerayo. Lho, sampean berarti sampean yo batal. Gak. Wong aku ngamuk kuwi iki ngamuk bener, ngamuk nuturi. Sampeyan yo sampeyan yo batal. Sampeyan yo batal. Salah ngamuk-ngamuk. Gak. Lah apa aku niat poso kok. Lah dilali. Mangkane aja ngamuk, sing sabar, Mak. Ujian, Mak. Sabar, Mak. Sabar. Ujian kok terus. Thank you.
apa sih? Manang di. Jarene turu kan iku. Jarene mangkongan dolin. Kan iki woi. Mak bingung iki kok. Sing turu ku mau sapa? Duh. Aku dolin, Mak. Oh, dolin. Ya wis nek ngono, lha apa? Celuk-celuk. Aku rene nggawa kanca. Nggawa kanca? Iya, bawa teman. Oh, ya. Arek endi? Hah? Kancane kampung kene ta? Menengai, Mak. Arek semula war. Arek semolo waru. Iya. Siapa Cil jenenge Cil? Arek Wayu, Mak. Waduh. Cilik-cilik ati ro arek Ayu re. Ayu iku ya apa sih? Yo, Ayu iku wedok, Mak. Ya pinter ya nek Ayu iku wedok, nek lanang. Ganteng, Mak. Oh, ya pinter. Mas yo pesek ya Ayu yo. Ayu, Mak. Ya pinter ya lek wedok ya. Iya, Mak. Iya. Arek pinter, Mak. Pinter. Iya. Pinter temenan ta? Iya. Ngomongi akeh, Mak. Ngomongi akeh. Aku kalah. Ono ae. Kenal ndi? Duh, iku temanku sekolah. Oh, teman sekolah. Duh, itu lho. Namanya Netli. Netli. Ngomongi akeh, Mak. Yo jangan mlebu lho. Mbak Ekris lho, kalah omong. Ya, jajak bareke. Iya. Netli. Ya, apa? Ayo masuk ke rumahku ya. Ya, tak kenalno sama makku. Oke. Waduh. Ayo sini sini, masuk sini, masuk sini. Mak. Ya. Iki lho areke. Oh, iki areke. Iya. Kamu temannya Muncil ya? Iya. Duh. Teman apa? Teman sejati. Waduh, teman sejati rek. Teman kecil, teman sejati Cil. Jangan ngomong ngono. Ini Mak. Dah. Teman sekolah lu. Teman sekolah. Ya, teman sekolah. Iya, tapi lama-lama jadi sejati. Eblase, eblase. Iya. Iya, masuk ah. Ya, Netli masuk oh. Duduk ya. Sini lo Netli. Nanti kita belajar bareng ya. Ya, iya. Kamu bisa bisa nyanyi dah. Dan tunjuk nang makku nyanyi opo. Kamu bisa nyanyi? Bisa. Nyanyi bisa. Nyanyi apa? Nyanyi apa? Jadi memandang. Aduh. Memandang. Duh. Kamu rata Cil aku memandang Cil. Ya, Muncil. Tanya temanmu Muncil itu bisa aku memandang apa ndak? Bisa memandang nyanyi lo bareng tuh. Memandang ya. Aku ntar lah jadi pandang-pandangan. Lagunya siapa itu Netli? Lagunya siapa Netli? Lagunya Natasha. Oh, Natasha. Lagunya Natasha. Ya wis, apa-apa nyanyi Didi, apa-apa sih. Saya coba aku kamu bisa memandang. Nyanyi memandang sih. Lagu memandang. Ya Pak, coba sih. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lah kecil, ngitung kecil. Lah berapa lu, Mak? Kalau ngitung menyanyi itu berapa, Netli? 1, 2, 3, 4. Oh, nah. Gitu, ya, wis. Muncil yang ngitung ya. Nanti kalau hitungannya sudah selesai, Netli nyanyi ya. Ya, hitung ya. 1, 2, 3. Kayak para pelari. Kamu ngajarin nyanyi kok. Tidak. 1, 2, 3, 4. Ya. Ayo, nanti nyanyi. 1, 2, 3, 4. Ayo, bisa. Mulai. Katanya nyanyi memandang. Memandang alam dari atas bukit. Asik. Sejauh pandang ku lepaskan. Sungai tampak peliku, sawah hijau pemetam, bagai permadani di kaki langit. Gunung majulang berpayung awan. Oh, indah pemandangan. Asik, tepuk tangan, Mak. Iya, Rek. Saya Muncil. Konjokku pinter, Mak. Iya, pinter. Mak iso ta. Ya, mau mandang. Iya, mau mandang. Mau mandang langit. Mak, nggih kacem. Ya, ini kok sekolah tak tiru lagu. Mau mandang, Cil. Aduh, Mak. Kalah karo konjokku. Iya, maaf ya. Maaf.
Jangan klik. Mak gak bisa nyanyi memandang. Mak pemandangannya agak terganggu. Ya gak apa-apa lah Cil. Ya gak apa-apa ya. Ya apa-apa ya Cil. Anu ya, ya Netli ya. Iya. Jangan lagu memandang, Mak. Aku lagu iku ae. Lagu apa, Mak? Dieh. Aduh, Mak. Ya, Mak, ya gak iso, Dil. Lah, kamu apa, Dil, lagu, Dil? Ayo nyanyi, ya. Muji. Ayo. Lagu apa? Lagu apa sing seneng kamu lho, Cil? Biasae, Cil. Lagu ini, Mak. Apa? Lagu barat. Oh ya wes lagu barat. Iya. Lagu apa lagu barat iki? Oh lagu barat enak, Mak. Heh, ya apa sih? Iya, dari barat sampai ke timur menjajah. Semana kada. Lagu barat kok lak pikir lagu barat iki apa Joni Jon. Yes, papa. Iku lang. Kok dari barat Ma. Sampai ke timur iku ngono lagu halu Bandung iku piye? Tapi kan lagu barat iki, Mak. Aja ngono aku isin karo kancaku Netli, Mak. Anu siapa itu? Netli suruh nyanyi lagu barat bisa, Net. Kamu bisa, Net, lagu barat. Net. Lagu barat. Are iki karo lagu anu, iso lagu Korea. Lagu Korea. Lagu Korea apa, Net? Lagu ngedance bukan lagu. Oh, ngedance. Itu aja. Lagunya ini aja. Apa lagu apa Cil? Lagu itu loh sekarang itu loh. Lagu apa lagu sekarang itu? Lagu anak-anak wes. Lagu anak-anak wes. Iya kata Vero lagu anak-anak Iki. Iya sudah Cil. Iya bisa ayo Cil. Kamu puasa apa enggak Netli? Puasa lah. Oh puasa. Puasa Mak. Aku tadi juga aku tak bisa Netli. Aku mungkin aku tak makan di rumahmu ya. Jangan. Aku aja puasa. Aku malu, Mak. Duh, makanya. Iya. Netli aja cewek puasa, masa kamu cowok enggak puasa. Iya, masa kalah aku sama Netli. Iya. Ya, kalau gitu. Nanti ya, Netli. Nanti kalau apa? Lebaran ke sini ya, Netli, nanti dikasih sangu sama Mak. Iya, Cil. Ya, sampai cerewet deh. Enggak cerewet deh. Jangan ngomong gitu. Kalau aku gak cerewet, nanti aku dimarahi sutradara. Kenapa? Ya, itu muncul itu cerewet aja. Iya. Alah kamu juga kayak iya banget gitu. Ya, kalau kamu di rumah juga cerewet, lah Mbak Kris aja kalah. Itu kan di rumah. Lah iya kan sama ini kan juga di rumahku, ayo. Sama-sama di rumah. Gak boleh bertengkar. Temannya diajak ke sini kok. Iya. Antri pulang ya. Kamu mau tadi anterin muncul pulang? Enggak, Cek. Enggak banget. Enggak banget. Kenapa enggak banget? Kenapa? Dianterin kan enggak apa-apa. Nanti kalau kamu pulang sendiri nanti diculik loh. Enggak apa-apa kalau diculik bisa itu bisa beli handphone. Duh, hati-hati. Enaknya. Duh, diculik. Kalau iya diculik, kalau diberikan handphone, kalau diculik orang jahat lah, yo. Ayo tak anterin itu aja kan lo. Itu kan dibohongi, dibelikan iya, handphone, dibohongi. Pura-pura dibeli handphone. Nanti kamu bisa beli sendiri, Cil. Oh, bisa beli sendiri. Hebat, aku kalah matu karena apa, Mak? Muncul ini pengen iya. Handphone ya iya. Sama maknya itu dicecilkan ya cil, mak no. Ini nyecil pertama tuh kena baterai nih. Ya udah nggak apa nggak apa aku beliin aja handphone Cil. Iya beliin ya Cil. Iya sabar Cil. Iya sabar nggak apa apa nanti aku nabung dulu nanti kalau tabung aku sudah banyak nanti baru tak beliin handphone ya. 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 Ayo, tak antar pulang ya. Ya. Mak, tak nganter. Nanti pulang dulu ya. Ya, tapi kalau nganter, anu lo ya, cepat-cepat pulang lo ya. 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 Iki cek cili, ini saya belas. Ya. Nganter narik wedokmu. Ya. Anu, Nanti. Salim dulu. Salim pamit sama Mak. Ya.
Tau papi dulu ya, Ta. Iya. Mak, muncul cabut dulu ya. Eh, sing ngene pamit kok sing ngono cabut lha apa dicabut kok. Dadah, Mama. Dadah. Dadah, Netli. Dadah. Iya. Nikmati siaran kami di www.susanafm.com atau unduh aplikasi Susana FM di App Store dan Play Store. www.susanafm.com. Radio Susana. Trio Bululu Radio Susana di 91,3 FM. Got a feeling deep inside. Radio Susana. Nyongko dik, awakmu tibae gak esok dipercaya. Duh. Kok malah senyum? Aku mau ngrungokno toko kamar sampe jam 5. Oh, ngono ya, bahagia. Ana bojone di seneni makne. Jarang-jarang lho. Jarang-jarang lho ndelok sampe di seneni mak. Ya tadi kan emak sampe gudoi ya. Yo, aku biasa deh nyeneni mak. Kak, gak nyeneni gudoi. Yo, kak. Nyeneni yo gak oleh. Gak oleh, mbak wong tuh gak nyeneni. Aku yo sering gudo mak. Kok ngomong di belah-belah apa mak? Lu gak yo kadang tak seneni di sini kok dek jaluk rapi. Oh iya. Yo ikut tak seneni. Lu tak seneni dek. Lalu ketemu pasangan yang pas. Yo. Mari dia yo tanya. Wes, gak usah dek soale. Aku kuatir, engko nek kuatir lah apa sih? Nek mak rabi mana? Iku engko awak dewe, duwe anak. Engko perhatiannya gak nanggone putu, perhatiannya nanggone yo pasangane. Kau apa lah? Lagian menelak dewe, duwe mak dewe kan duka mangono makinnya sak nama ijen. Yo tapi akhirnya. Kau pasangane kan don, iya, konconi. Tapi aku merasa kehilangan. Alah biasa mak sampe kau ngundulin. Gak boleh nama lo. Ya ini ada sampean dek. Karena aku ada koncone sampean. Baru mak tak ngodolin. Tapi nek kalau dulu-dulu durung ada sampean. Aku yo kan mak ya paling dekat. Saiki aku dekat sampai sampean. Ya kalau ngono rek sakno mak sampean dia pingin dolin. Mak sampean perang-perang dunia kok ini dolin terus. Hah? Dolin terus. Loh masa dek? Ya tanpa sepengetahuan ku. Oh, petanya gini petanya soalnya. Oh. Ya ini oh. Nulis mak kok soalnya gak nyambut kayak lah nopo mak. Mak yuk bikin istirahat. Oh me time, tayo me time jadi oh, mak. Oh iya. Petaan mulai jam si cawan. Saya gini izinnya mbak sampean. Iya masih oh my cito nulis dalam sengado cari. Mak mbak ngelembari baling. Paling lewat tengok hari kol. Iya dek, lo saya sama apa boleh ngaran ngomong nangan mak. Oh iya lali. Iki masalah aku iki lo, mending aja diomong nongunu dek. Oh ya kaisongunu sama niku. Alah mengau gak si poso si gak
poso sik dino iki tok ae sampe ngomong nomak. Iya, tapi ngono ku gak ada kebiasaan bujuk pen pisan. Ku akhirnya bujuk terus, pokok oleh bujuk pen pisan mesti akan ada kebohongan-kebohongan yang lain untuk menutupi kebohongan yang pertama. Oh iya? Ya, begitulah kebohongan. Kenapa sampean kok sampai? Ah, kak aku sering ketemu bujukan. Tapi gak apa-apa, mari tapi, fokus gak gelem kumpul. Terus bujuan aku kan nular, wong bujuk iku nular. Oh, wong bujuk iku nular. Iya, ya. Iya, pertama dhek mbujuki wong siji. Iya. Suwi-suwi mbujuki wong akeh. Krasa enak mbujuki wong akeh ya. Akhirnya koncoe dikongkon bujuk. Tambah mempengaruhi dhek ya. Iya, pengaruh elek. Pokoke sik ketok mbujukan tak tinggal adoh. Aku seneng dikonco mbujukan. Aku ya ngene iki ya. Konco bujukan tak tinggal pemene bojo ya kan. Iya, ya aku berterima kasih punya istri duwe bojo sing iso ngelingno. Oh, temen. Dalam hal kebaikan. Benar, benar bojo ayo pinter ya kan. Iya. Ngelingno api. Iya, ayo buci-buci dan iya, kan jane kena. Sing digoleki. Ya, temen. Istri yang saleha. Sojo omong ngono enggak ada sing jomblo kepingin di bojo. Ya gak apa-apa dhek cek nang rabi. Oh ya mari ya, semoga yang jomblo nang nikah. Heeh. Ojo ngomong ngono dhek. Aja ngomong ngono. Apa? Oh? Sing merasa ngguyang-guyu niku ya. Kak, wis gak. Pokoke gak ngarep merasa tersindir kan wis gawe surat. Wis gawe surat cah. Ayo yo merasa sadhe. Iya. Ya wis gak apa-apa lah. Iya, Dik. Anda baik. Ya sepurane aku njaluk sepuro, aku minta maaf. Aku tidak akan mengulangi lagi. Nah, ngono dong. Aku berjanji untuk menjalankan ibadah puasa. Sing temen. Iya, sing temen. Bojo-bojo. Iya, bulan puasa ini bulan yang baik. Lah kok aku sik bojo. Nah, iku. Jure sapa ngono iku? Ya, kena pengaruh. Wah, lek ngene kena pengaruh. Lek pas ele dikena koncone. Iya, ya diantar jari konco sampean, jari sampean mang. Iya, konco nek nular. Mangane jok konco ambek wong bojo. Iya, aku ditawani Kong Yogi. Lho, ngono iku. Skopior ngono. Kong Yogi, Kong Yogi. Iya, ditawani. Gak boleh nakal lho. Iya, ditawani Skopior. Terus marunu ditawani Didit, Cici. Cik. Heeh. Cici pancet ae. Solikin. Iya. Terus direken, Bayu, Mbak Erna, Arul, Likom Satun. Oke, yang mempengaruhi. Mempengaruhi Adijo, Pak Boy Profesi ki, Pak Boy Profesi ki mek ngandani tok. Ngandani yo. Ngandani. Ngandani. Sampeyan gak poso iku. Awas yo, kada kanca ngono jare. Oh, ngene iku kanca api, iku kanca terus ngene iku. Iya, Rahmat Bayudi, Mbak Leni. Iki yo akeh sing nuturi Mas Adi Kurniawan, Edi, Bidigo, terus Nimas, Mbak Yulia ADL, Ida Ayu, Nur Komari, Tri Yuda, Pak Bambang Arjuno, Dery Fadli, Bung Andi, Beni Dayat, Kiwis, Fadil, Rian, ku yo api-api kafe sih. Nah, konco sing api-api lah pemilik konco elek. Iya, yo sepurane. Konco elek tinggalin WhatsApp-e blokir ngono. Iya, iya, iya. Tak blokir oleh kan ngene. Ojo, Dik, ojo, Dik. Sing ndek kafe ta iki. Iku gak enak engko menyinggung perasaane lebih makanin. Baik. Aku wis tetep koncoan tapi dalam hal mempengaruhi aku gak gampang pengaruh ya. Tetep koncoan tapi gak cedoy seperlune ae. Iya. Kaya nyapa pokoke bae cangkruk gak usah cangkruk mek ngono iku nular. Mosok sih. Iya. Tapi ngono iku akeh tunggal. Sampeyan pengalaman ta? Oh gak. Okay. Kan aku wong e tatak. Aku dikon bojo gak gelem. Oh iya betul. Bojo dhewe aku. Juga lah. Iya iya. Sebisa mungkin ngono ku dihindari. Iya Dik ya. Ya wis Dik. Meneh sahur temen lho ya, poso lho. Iya, aku berjanji aku akan puasa Dik. Aku wis gak mengintai sampean. Aku gak mata-matai sampean, pokoknya sampean jujur dhewe. Iya. Sampean wis gede wis ngerti tanggung jawab. Bener Dik. Wis ngerti kewajiban. Iya. Mosok lereng ngono aku sing ngelingno. Sajane iya. Kepala rumah tangga iki sampean ta aku. Iya. Ya kan? Iya. Sampean elek ngomel aku cek dawane. Iya. Aku salah titik domeli. Iya. Dan ini aku salah ke, ya kan? Iya. Kok ngene iki kan salah? Iya. Ngene kok lek gak ngomel ya tambah. Iya, iya. Iya, Dik, sepurane aku ya merasa
Memang puasa ini sifatnya pribadi, Dek. Iya. Hanya dirinya sendiri yang tahu sama Allah. Aku mungkin bohongi sampean iso. Aku bohongi mak, bohongi sing liyane, tapi Allah Maha tahu. Nah, iku wis ngerti. Iya, dimanapun aku sembunyi pura-pura gak poso, tetap Allah Maha tahu ngawasi aku. Iku aku merasa sekarang aku berjanji akan puasa, Dik ya. Sudah saya berjanji wis dilakoni ae. Iya, mengalih, Dik ya. Heeh. Oh. Aduh. Wis saiki nang nimba banyu sik. Ngono ta? Heeh, aku pek ora ora. Iya sik wareg soalnya. Saudara pendengar, demikian tadi telah kita ikuti bersama acara drama komedi trio.